Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila kulli mujtahidin wa ulama al-amilin jami malaikatul muqarrabin wa awliya ta'ala innaka mulutnya tanggal 29
tentang menu kawan apa itu menika boten bisa dipun ribetaken insyaallah nggih sawung dari pun terus biasanipun wami wonten ingkang berabadi mujudaken saya pun Kanjeng Nabi manggahaken arupi makoke mawon utawi arupi umpamane pengen hormat Kanjeng Nabi bilih mindo insyaallah kula layani satermo sareng derek tabarukan hormat Rasulullah ngaten Kanjeng Nabi niku nalika dipun lairaken biyen Abdullah kali niku dikabari punaanmu lahir niku bunga banget saka bungae terus merdeka budak sing jenenge Suwaibah al-Aslamiyah sing diterapke teng perjanji niku Ardu Ummu Aiman Ardu Suwaibatul Aslamiyah pertama sing sepi Kanjeng Nabi niku Ummu Aiman itu yang Habasyah yang Afrika kulit hitam terus disusui Suwaibah Aslamiyah alati aktakodu aktakodahaku Abu Lahab bin Siti merdeka ke Abu Lahab jadi Kanjeng Nabi nalika lahir Abu Lahab merdeka ke budak sedekahe merdeka budak ya niku ana budak saniki menurut budak niku kaya hak milik kaya barang kaya kewan didol kena nek wedok ayu langsung dikumpuli kena wis dadi budake. Lah Suwaibah dimerdekake Abu Lahab. Ajine budak niku kira-kira 20 unta gedhi. Nek unta saiki nek gedhe kira dirupiahno kurang luwih kurang akeh 50 juta 40 sampai 50 juta rupiah. Jadi nek sedekah Abu Lahab itu jual rupiah no masa miliar. Kalau dia Kanjeng Nabi, kalau jenengan maka akan dipikir dewi. Jadi cinta Kanjeng Nabi ini wujud cintanya, buah cintanya, bukti cintanya nopo dipikir piyambak. Sangka Abu Lahab lek merdeka budak niku, nasib Abu Lahab niku berdudak karuan, mbek Kanjeng Nabi suwira karuan. Setiap dinten kelahiran Kanjeng Nabi Abu Lahab niku untuk keringanan seksualnya neraka panas untuk isis ning neraka. Saben dina Senin niku diriwayatake teng hadis lah. Kula jenengan sing adoh wektune ambek sugeng Kanjeng Nabi. Adoh kanggone dibagi iman, dibagi iso ngerti, paham lampahe Kanjeng Nabi. Akhirnya iman, diberi iman. Ini disyukuri ganti nuntuk tindak lambai Kanjeng Nabi di antarane pas wonten majelis ngegungke baik Kanjeng Nabi dengan saya sakit derek hormat saya sakitipun kok kemawon juga lebih boleh sakit untuk gedang tak sengkeh utawa pitik utawa nyumagaken intine nek arep kula njuk sumbangan yo ngantek cara mboten enten mboten kula njaluk sumbangan dan mboten hajat pribadi mboten hajat kula tapi hajat itu sareng barang-barang kutek rahmate Gusti Allah adong-adong syafaat pitutunipun Kanjeng Nabi niku sekedar pemberitahuan bab cara ngaji Maulid Nabi ini Sabtu pahit pagi dinten ibu tanggal 12 September 2020 mulut hingga isi drama itu mereka cobiai berdua niku dan kakak-kakak tunggal mawon kula terus salah usul drama niku intine bener-bener acara kemawon masa acara ana drama itu kan kurang
Semarang. Berharap ceramah sak jam, baru tengah jam, bisa membekas, mewarnai uripe wong sekitare. Memang mustahil lah, bosok kowe sing ceramah kiai kok Mekah nek perlu. Ngaji ke pengajian itu beda. Pengajian anake rame-rame, ngaji insyaallah sing turu zaman ngeten iki sing iso merubah watak karakter urip kita. Nek rame-rame intine sing inti nggih menika ndonga sareng-sareng proses semakin sareng-sareng kanjeng Nabi insyaallah Gusti Allah bakal diberi rahmat kasih sayang dikenang uripe. Jadi di sini nggih macam-macam dan ndonga dan tahlil dan sholawatan dan maca Quran lan sedaya niat-niat ingkang sae. Menika mawon kita tabarukan terus kemudian ayat salat seripun. Qala Allah Ta'ala wa astaqul qailin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kafa billahi wakila. Yasha' yudhhibakum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu 'ala dhalika qadira. Man kana yuridu thawaba ad-dunya fa'inda Allah wa 'inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamin bil qisti syuhada'a lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin yakun waliyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in tanbu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Ayat menika Gusti Allah ngendika sami kali ayat saderengipun milih kula jenengan sedaya. Nek kabeh bisa langit lan bisa bumi termasuk awake dhewe kabeh niku wae Gusti Allah. Awake dhewe lan duwe wong-wong iki ra duwe mung senengane ngaku sing apik-apik tok. Mula sadaya Gusti Allah dawuh lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Kabeh isen-isen langit sak pitu sak isine. Jadi isen-isen langit itu jumlahnya belum dapat diukur jangkauan teknologi ini manusia. Manusia sing teknologi ini paling canggih iku munculke pesawat luar angkasa sing tau sekolah jenenge pesawat luar angkasa jenenge Voyager ini jono tahun itu tapi mlaku terus nganti saiki kira-kira entek bahan bakare tahun 35 atau 40.
Atuhe pirang atus miliar tahun, pirang atus miliar kilometer. Niku durung jeduk napa-napa teng langit. Mlaku terus awis wis tapi wis metu saka lingkaran tata suryane srengenge. Jadi ceritane wong ahli astronomi. Bumi iki ngumpul srengenge ngature ana saka planet tapi niku lagi dijenengi galaksi. Galaksi itu kumpulan planet-planet yang mempunyai satu bintang, termasuk bintangnya matahari. Nah, galaksi itu terdiri dari ratusan bahkan ribuan tata surya planet bumi itu planet srengenge jarene astronomi. Jadi wis metu saka orbit sing ringkane srengenge, yani sing pesawat ulang-alik. Mbok ganti wong pirang atus miliar kilometer urung entek. Kabeh iso foto hasil-hasil perjalanan itu. Kabeh iku wae Gusti Allah. Lah menungso nek bumi-bumi dibanding benda langit sing pirang-pirang iki bisa isine kaya sak bleduk masyarakat jumlah wong sak pira wis ra ketok. Wong paling jumlah saiki ya 7 miliar setengah penduduk bumi. Iku diwadahi bumi iki kakek benda dibanding triliunan bintang cacahe. Ya betul boten mawon kena ini manusa. Mula kabeh dielingno wae Gusti Allah. Termasuk awake dhewe nyawa wae Gusti Allah, awake Gusti Allah, sawah wae Gusti Allah, anak wae Gusti Allah, bojo wae Gusti Allah. Pamrih apa atine ben ora kumantil ben ora ndaku sing kliwat engko nek ngantek kelangan ditole ra karuan paku ya kudu sawahku sapiku sapiku nek maksudnya nek kapan nek nyekakno nek kapan kan nek lu ngumpuli awake dhewe malah dimana yang dia nanti terakhir walillahi iku tetep kedue Gusti Allah mangkai barang-barang bisa mawati kang tetep ing dalem lima pira-pira langit wa malan barang-barang bil ardi kang tetep ing dalem bumi wa kafalan wis cukup billahi lawan Gusti Allah apane wakilan dadi wakile apane wakilan datang diwakili ngoten iki. Kata saya saderenge Gusti Allah kabeh langit sak isine bumi sak isine iku kuwe Gusti Allah. Ciptakno kanggo manungsa yen kanggo manungsa. Mula kabeh wong kok eling kon manut. Dene kon manut ora gelem dhuwur aya dhuwur lan kafur. Nek kowe badung kabeh, gabung kabeh, kabeh. Ora ngaruh bae nang mau bisa mau fil ardi aya dhuwur iki kabeh sing langit sing bumi. Iku wae Gusti Allah nek wedak kowe ya pertahanno nek sapi iki mati urip ora gak iso. Nek tidak kowe mari sing lemu-lemu terus ora ditek tikus iku pertahanan aku terjadi. Wani sing diaku ora karuan di banjane karuan wariku sawahku nyatane Gusti Allah kesana enten ya ora iso modal. Pite diingoni nek diwae bering ya bering mati. Sing ora diingoni ra diobani ra diingoni ambrah. Dadi golele weh awake dhewe iki ora men sapi tok ora men omahe tok kita sendiri awak lan ngawone weh Gusti Allah awak sing senengi kuliah apa wae awake dhewe ketemu kan diakon ora diakon nasis suwenenge nang awake dhewe iku sak pol-pol sebenarnya ada foto delok sing goleki nanti kuwi panggonan gak ketok sing pengen didelok gambare dhewe
Putune kaya beneran iki fotoke apik kok. Sing dingene gambare. Apa iki delok gambare dhewe. Sayange ning awake kliwat-kliwat. Ono sing sayange ning anak kliwat-kliwat. Sehingga nek anake kesenggol. Padahal ya ora dikapak-kapake wonten niku dadi peteng jagate metu. Isore metu umpamane termasuk nek sing mulang wonten niku awake dhewe lair nek anak kabeh kuwi Gusti Allah. Aja meneh kok anak nyawa kita wae Gusti Allah. Wakala billahi wakila cukup sing dipasrahi perkara iki sing pantes dipasrahi ra ono liyane Gusti Allah. Wakilan wakil iki asline dosa. Jadi kaya dewan perwakilan rakyat itu dosa kabeh. Dewan iki dewan iki Jawa asline dosa Arab. Dewan majelis utawa dewan terus perwakilan wakil itu bahasa Arab Jawa Tengkul wakilun ya wakil sing dikon wakili rakyat itu Jawa rakyat itu bahasa Arab semuanya nek kalau sing untuk sentimen ke Arab ngoten niku koyo gede-gede ngombe Arab itu dino mulai Sabtu sampai Jumat itu nganggo bahasa Arab kabeh untuk jenenge Arab. Salah itu tanpa Arab rasa, salah boleh Jawa gak sah. Jadi orang Arab ya ada sing gablek ono, tapi kita gak boleh benci ya Arab itu gak boleh. Salah itu bahasa Indonesia rasa. Makanya dengan menyebut nama Allah batal salahnya juga. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, Allah Maha Besar, batal salahnya itu. Wong nek iso maca Fatihah, awake dhewe salah itu meneng tok wis sah. Umpamane isone Allahu Akbar tok, Allahu Akbar terus maca Allahu Akbar dihitung sesuai jumlahe Fatihah buatan wong saiki umpamane salah kok nek Allahu Akbar terus sae. Nek isone kuwi tok ya sah. Tapi nek nganggo Allah Maha Besar batal. Bahasa Arab niku usune ahli swarga. Bahasane malaikat. Mane wong Arab tidak yang pirang-pirang, tapi bahasa Arab bukan bahasa Arab, dalam bahasa Arab. Wakilan Gusti Allah tok sing pantes diwakili wong jangan tidak pantes dikon makili. Mane iku ora bakal percaya. Wakil rakyat iki wakil itu kudune kan manut sing diwakili yo. Sing diwakili padha ususe dhewe tok ya. Wakil rakyat dulu enggak tahu mikir jalannya. Kok bodoh-bodoh keleleran ora mikir. Mana wong janji yo saya akan melayani sebaik-baiknya melayani tunggal dia. Jadi jadi wakil lain tapi gak mewakili jelas mewakili diri doa. Kalau orang ini yang punya kampanye saya bersumpah janji demi Allah saya jadi uang di tangannya Gusti Allah tapi disumpah untuk kabeh saya bersumpah di atas Tuhan bakalan akan melakukan amal sebaik-baiknya, tidak akan menerima pemberian langsung atau tak langsung mereka sumpah sumpah Gusti Allah sampai tanggane nggak ada ya berdelfin kalau kan kok beda cukup Gusti Allah sing pantes dadekno wakil artinya dia kon tawakal kali cara basa saka wakil kon wakilno makarane Gusti Allah. Pasrah iku ora kawake dhewe telu-telu mah tengok-tengok terus arep-arep aku tawakal mboten mboten. Cerita Kanjeng Nabi ditakoni ana wong lanang takone Kanjeng Nabi salah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wong lanang takone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niki gadah unta kendaraan sebagainya. Niki akilu tak kencang apa tak umbake Kanjeng Nabi. Kula tawakal Kanjeng Gusti Allah. Ya kencang dhisik to, akil tawakal, kencang sik wong kita tawakal. Motormu mbok pasane Gusti Allah slamet tapi dikunci dhisik, ya dhisik. Ora kok perlu nang omah kok pari kok dhewe kan wong mimpi no. Terus sapi warak dhewe
Jadi Kanjeng Nabi dawuh yakil wa tawakkal. Tencangan untung tencang lagi tawakal wis mbok kunci cara saiki kendaraan kan motor. Maka gele-gele lakar ae. Aku tawakal mbek Gusti Allah. Sikat demit no. Oke omah sik di mutu wong kalau tawakal ini tetep yo ikhtiar dirasa. Tawakal ingin panen-panen yo nandur, tapi aja andano nandure iku dadi pembeli dadi harga sing harus iso nuku hasil mboten. Kula pun ikhtiar Gusti pun nandur lho ben sak-sak kula ibadah niate nandur dadi ibadah ibadah. Dene asile kula pasaken jenengan iku jenenge tawakal. Dene tikus sing gawe jenengan, paris sing kula jenengan, kula nggih jenengan kantun jenengan lan bumi, sing penting kula ikhtiar, asile kula tawakal pasaken jenengan. Ngoten iki jenenge tawakal. Dadi kon makilno masrahno segala urusane teng Gusti Allah tapi tetep bergerak ikhtiar. Kaya wong pengen pinter ngalih iku kudu ngaji, tawakal kok goblok sak tuweke. Kodaro ngadon alim iki ta'allam walaisal mar'u yuladu alima piye terus kan akhir menit lagi channel siste walaisa aku ilmin kaman huwa jahilu bulu depak bulu ngaji ya ilmu sira krana dalem siji iku den lahirake hale wis mangerti nek pengen pintar pengen dunung ya kudu ngaji ki muajah mbek gurune nek ora iso ya sementara delok medsos sing apik-apik oleh tapi kuwate muajah kali guru ngoten niku carane adabe krana wong duwe ilmu uripe mulyane lan agune dak padha kang kudu inone lan asore oleh duwe ilmu iku dimulyani Gusti Allah itu ambek wong kudu ino lan asor wong ora kate ganteng lah umpamane kok pinter itu dikira ganteng kayaknya pantas ya kate ganteng wong tapi pinter ketika ambung nek kancaran pinter ya pantas ya wis ini ireng lula-lula agak didira pantas sing iki lawan nek liwatan wong wong mikul wineh jauh lah wis kami pinter lula-lula bisa mawane wis ora pakai ganteng ya tak pinter iki dadi kata oh itu yo ngono ora pakai ayu lah kok pinter ya ndak on ndak karo ayu wis kan ndek meletak-meletak goblok pisan. Awak misale omongane kon durung kanggo lah. Kon tak dindi kon kono prasmanan nang arep nikah ta. Apa itu? Wong iki ndek rewek umpamane kudu pisan. Jadi pengen pinter ya ora ono apa-apa. Pinter Gusti Allah goblok terus. Gusti Allah sing cukup Gusti Allah tok sing pantes diwakili ngurusi mencukupi dan mengelola wae dhewe seluruh urusane menyelesaikan seluruh urusane wae dhewe Gusti Allah tok. Liyane iki harus nganggo hubungan sesama wong ora lah. Wong iki butuh wong kancan tapi ati sing sendeni Gusti Allah tok. Aja ngandalno kepinterane. Kepinteran tok terus tukul kemlimpine kaya koron kok. Wong ya pengen josin nandur kaya aku ki lho ahli ya. Kaya saiki bocah apa jenenge urusan insinyur pertanian. Kalah ape wong sing ora ijazah dengan BPN jasa urusan pertanian praktek ning BP menang dengan ijazah. Urusan teknologi apa wae kon praktek nyepet tapi kan bojo dengan ijazah. Saiki kok ngandalno kene. Ngandalno ijazah tok.
pirang-pirang jajana sing langsung juga impor. Sugih-sugih itu nek diandalno bahwa ijazah itu bisa membeli kemuliaan atau membeli kesuksesan. Pirang-pirang sarjana sing utang langsung jadi timun juga impor. Sing bos-bos sing lagi ijazah pirang-pirang. Artinya di ngaji ya. Sekolah ijazah dulu ya tapi tetap kudu tawakal nek Gusti Allah. Jandalno awake dhewe dadi kaya kira-kira inna ma'uti itu ala ilmin indi. Aku sesugih aku pinter. Aku ada pukul kemlitine yang awake dhewe. Kowe iki apa dadine Mas? Cukup sing dipasai sak mutuhe Gusti Allah sing nyukupi tanpa butuh apapun Gusti Allah al-Ghani waliyan hamidah sing ayat dhuwure. Kok sugih iki artine ora butuh, wali iki ora butuh patokan. Anggere kok kira butuh. Aku terus ora sego paman. Tapi ora butuh mangan kok diwasi jare sewa kok sugih kalau duwe sego sak kira-kira tapi kalian gula sing enak. Kerangka rono-rono gula sing kurang kadang-kadang celek kabeh. Patokane sugih mbek kere mbek melarat iki butuh mbek butuh. Mbane duwe mobil molas sawahe 10 hektar. Omahe 12 bulan. Yo ora dituruni kabeh. Iki kurang dhe butuh rek. Pengen gawe sing ora enak. Kalau dhewe wae sauplok turune juga. Ora butuh aku ora cukup rek. Patokane butuh ora butuh. Jadi sak triliun tapi sing melarat, sing kurang mati wangi korupsi. Mergo melarat atine, ora menak. Atine melarat. Kurang karo sejonan iki kawon. Wong medhit dimusuhi wong akeh, gedhinge wong akeh. Apa dikira-kira wong akeh. Dadi padhaane wali iyo ora butuh. Anggere ora kakean butuh, ora kakean penginan ya enak. Oke. Ini waktu itu duwe kuwi iki lek lapo, pengen ribon lan kok kan bokor itu. Wong yo lek padha lali nek di mobil itu padha lali ya kan. Telakoki sing di mobil 15 nek turu lali. Sing di omah ikan kok ini ada blok lah. Iya lah duwe. Nek turu padha lali nek. Sing di duwe sak miliar. Tinggal turu padha lali berarti duwe. Diutang dia diutang. Andre turu lali. Foto-foto juga turu lali kok bingung lah kok. Mangan lara. Pengen sing rene. Anjir ora kakean pengen, ora kakean butuh ya sugih. Enggak bisa kanjeng Nabi. Sing guri-guri akeh berkah. Ada nambah-nambah. Enek wong lanang takok nek kanjeng Nabi, Nabi kula kok jenengan tuturi tuturno. Ya Rasulullah, dullani ala amalin. Jenengan tuturno kula ngamal perbuatan. Inna amiltu ahabani Allah wa ahabani an-nas niku hadis niku. Dulu marah wis terakhir ini kata channel yang tak sakan. Kulo panjenengan duduhi jeneng Nabi ngamal nek tak lampahi niku iso dadekno kula senengi Gusti Allah lan disenengi manungsa. Panjenengan terus dawuh. Izhab bima bi aidin nas yuhibbukan nas. Ya. Izhab fid dunya yuhibbuka Allah wazhab bima bi aidin nas yuhibbukan nas. Zuhud kowe zuhud kuwi ora kok terus emoh gak. Kowe aja mantel ambek dunya, atimu aja ngiler dunya, kok disenengi Gusti Allah. Mergo ngiler dunya. Wis Gusti Allah ketok. Akhirat ora ketok, ngaji ora penting, ibadah ora penting, penting duit. Duit kok anggere melek, duit kok duit kok. Jadi melek kayak orang tua mate, bodone ya digo. Jenengan dhewe. Nek kowe pengen disenengi Gusti Allah, atimu aja ngiler dunya, juta. Enggak disenengi Gusti Allah. Nek kowe pengen disenengi wong wasiat bima fi aidin nas, kowe aja pengen, aja butuh, aja ngiler, aja ngiri sing diduweki wong liya. Engko wong liya ora keting wae kowe. Anggere kok gone seru motor pengen ono cucu wae yo, ting yo ketemu.
Bangunnya satu mobil ke cucu aja kok reko-reko aja ya, wong gedeng pengen kan digedhengi wong, pengen disenengi wong pokoknya aja pengen sing diduweni wong akeh iso ya tuku ra iso ya wis ngono wae reko-reko bangunnya satu mobil ya seneng bareng ono selamat bareng ono ngakuti ngono wae ya disenengi wong awake dhewe ra ono rusuh bangunnya rayan mahar ya seneng terus pengen perkara pengen ra ketekan nang lambene iki culno sak ngomongane selak mbek batine lha kucak tuku motor nek mentus motor adol warisane kok apa marang ngono jane asline mergo pengen ra ketekan soalnya cuma lambene iku asline selak mbek batine iku kan akeh awake dhewe kadhe kula rasa kerja kan ngono mulane aku mau buka tuku kok nyiksa batine Pak Yesus kok wong tuku motor udah iya beli motor yang beli itu wong kayak duitnya kuwi aku kan nerima motorku sitoke matek tuwek elek padahal budak tuku to iya ora iso tak kene ora aku tuku nyiksa atine to tonggoku mergo cek rompatek kandel cek kami maneh nek tonggone iso tuku malah kesenso biasa ae anak standing ringek bandil wong-wong kae lu rasane dhewe diangen-angen dhewe aku ora tau tuku merayan kok nyiksa banget padahal lagi iya apa pengen mak mobil buka ganti kira ya buka ganti ya kita yang mobil empat ya tiga terus saya mungkin kan apa supir ganti aja nek market jeneng nggonku beki parkir nang kono tak kon misalnya wong tak kon maksudno mungkin itu tak kon maksudno wong dadi tak ganti ngrimpur ati panjenengan gagap gagap kelar nek numpak didone ambek gone dhewe mbok kaki piye ya aku tumpang dene kan rasane padha wae sing duwe padha wae batine lan piye lah tapi pengen numpak Fortuner yo wis tau numpak pesawat sing wong kene ora tau numpak bosan nang PRT ra sering aku numpak pesawat tetep di wis tau sing cilik tau sing bareng-bareng rupiahkan ya wis tau lagi ya ini pokok ora butuh cukup bagawa billahi wa qila Gusti Allah kok sing pasrahi kemrembiah tapi tawakal itu Gusti Allah tawakal niku ora terus ngono tawakal Sayyidina Umar ono terus saiki santri iki bocah ndonga ora wis tawakal Gusti Allah wiridan terus ana masjid bukan pasir iki suwado Sayyidina Umar tawakal Gusti Allah kok udan mas nang kene ngono cara bahasa kok jenengan blok tawakal bahasa wiridan yang budal bakul yang nang pasar utane yang budal nang sawah tawakal wiridan ya Allah Gusti kula nuwun cukup lepasan jenengan ono bukan pasir iki pasir dadi mati suwado Sayyidina Umar blok ora sithik-sithik yo udan polane udan mas nang piye udan sego berjur ta piye beras dadi sego wae kula sekangkul di dos diselekno disusi ambek dimasak jadi tawakal itu tetap kemrembiah sesuai kapasitasnya sesuai kemampuannya sedakul ibadah dalam sawah pasar sing tani dalam sawah wis cukup lah ibadah sing tukang dan gawe dene wis nganggur wis bakul ya niat ibadah kok ora badhe ora wis ngandung Gusti Allah nek kalau gelak-gelak ora patek nafsu ndalah badhe oke ngoten niku saged mawon tau bakul ora patek golek dicari barang ya tau Pak ora menyang ora pengen akul ora ketemu wong badhe oke sing niat golek netraki rono rene untuk barang wae larang kok bantu badhe lumayan golek kaya iki tukune murah boleh larang ternyata ora sesuai pedangan merucut saka penanganan terus oleh
Maksudipun Gusti Allah sing duweni apa wae, kula sliramu sing sadar sing eling. Aja padha nglarekake nek sing ngurusi kabeh Gusti Allah. Iya sya'yuhibakum. Iya sa'amun ngersakno sapa Allah. Lamun tapi boten tak dinawatan. Kok tak dinawatan ya bar serba mampu Gusti Allah. Lamun ngersakake sapa Allah yuhib mongko bakal ngilangi sapa Allah. Nyirnakno to ngilangke sapa Allah kumeng sira kabeh. Ayuhan nasuhi eling-eling para manusa. Wa yati lan nekake sapa Allah bi akhirina kelawan makhluk kang liya. Wa kana ana sapa Allah Gusti Allah. Ala dzalika wa kana ana sapa Gusti Allah ana iku sami'an kang midanget. Basiron tur kang mirsani. No? Iya benar dzalika. Jenengan cilik nang apalah masalah dzalika kok. Tak delok kok tulisane nglangkai. Bahkan sama sapa Gusti Allah ala dzalika ing atase mungkara-mungkara yuhibakum iku qadiran zakat kuwasa. Gusti Allah kok lamun bojone kok kanggo lamun dadi ora langsung ditibano. Lamun Gusti Allah ngersakno ngilangi kok sak jagat kabeh lipan ngoten. Yo kecil iya saknipun diganti wong liya kaya jaman. Saderenge kanjeng Nabi Adam makhluk-makhluk dibinasakan. Kaya umat-umat biyen sing sombong ora karuan kaum Ad niku terus saiki kaum Amal kaum Renek kaum raksasa. Kaum Ad niku kaum Nabi Hud. Nabi Hud niku saderenge Nabi Saleh, saderenge Nabi Ibrahim. Duwe kaum jenenge Ad niku asline jeneng wong. Jeneng wong turune Nabi Nuh. Terus tinggal jeneng kaum jeneng suku. Kaum Ad niku gedene nek sing ceritane riwayate dhuwure ana sing sambil. Pokoke ratusan meter. Gedhe dhuwur ae mulai terkenal gawe omah niku saka gunung watu digempali diukir dadi emas. Dene kok dadi emas dadi omah sing gedhe. Pokoke kaum raksasa terus sombong. Iso bangun kota jenenge kota Iram. Iram alatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Kaum Ad iku gawe kota Iram sing ora iso dibangun ambek sapa wae nang negara ndi wae nang bumi sing diterangno surat Al-Fatiha. Dadi gawe kota gede kok kafir kufur ambek Gusti Allah kok sombonge kota sing mirip swarga cara warne mirip gawene nero swarga kok ahli kitab. Swarga iki kaya apa lah jarene gawe. Terus terakhir swarga ngene enak tiang-tiang sing saka emas, saka yakut, saka zat-zat. Terus enak kebun sing mengalir dari kemenci. Kata tuh ceritane intine saka sombonge saka kafire kota sing gawe mewah niku rajane jenenge Sadat niku ana dulur jenenge Sadat anake aku ibune Sam Nabi Nuh. Saka sombonge bareng kota Iram wis dadi lagi iku ceritane kira-kira nek Yaman saiki nek gurun Rubu Al-Khali. Lautan pasir sing wambane kaya lok perbatasan Yaman Arab Saudi ke Oman saiki. Kota sing kaya swarga menurut keyakinan dene niku ora nganti dileboni ora ledek sak lepan lip itu langsung hancur wong-wonge langsung pretel kabeh ora disirah.
mati kabeh. Wasa Gusti Allah pengen nyenakno saene wong sak bumi iya sak yubi kowe ayuhan nasu ya tibi afori. Jadi kaum sing sombong sing gedene ra iku ora bledek sak lipan niku langsung ngamblas entek kabeh. Tiang-tiang saka sing gedhe-gedhe iku langsung rubuh kabeh. Kalau sor-soron kalau punya sing fa'matung fa'uhliku diri sing sor-sorin atiyah sakhara satu alanya wa samaniyata ayyam niku terak bledek wangen 7 dina 8 bengi 7 bengi 8 dina terus dadi wong sing gedhe-gedhe iku sirahe padha protol entek salepan semono kula jenengan Gusti Allah pengen nyenakno wong saiki kecil ya saiki rumayuhan nas wa yati bi alqori terus diganti generasi ini gampang dunia ayatnya nganggo lamun ini tapi karena Gusti Allah welas awake dhewe pada umat Kanjeng Nabi dadi mboten enten melih pesan kaya umat biyen umat biyen wis judeg pol-pol rabine ditata piye ra kenek ndonga ngathok nang langit tumpes umate Nabi Saleh umate kaum Samud itu kok gede dhuwure tapi sik gede disebut adat juga. Nabi Saleh niku umate duraka dikon taat ra gelem, dikon iman ra gelem, tapi ra wani karo Nabi Saleh. Ngerti Nabi Saleh ku apa? Oleh bahasa ini nek kowe apa nang Gusti Allah mampu jare aku pengen roh buktine. Jare kok aku pengen kowe iso ngetokno unta sak anake saka watu gedhe iki. Bener tenan. Kowe nek diwujudi tenan kowe gelem iman. Aku percaya untuk ana watu gedhe. Di Sabtu nek iso lek ndonga di Sabtu dino bledak metu untane gedhe langsung sak anake. Ya undang-undang iki sedina sumber banyu iki kanggo unta sak anake. Sedina kanggo wong. Aja nanti mbok aru-aru unta iki. Nek nanti mbok aru-aru bakal pukul penuh pesan. Ya, berlalu beberapa saat ya penak. Sedina khusus diombe unta sak anake, sedina kanggo wong keliling. Nalika jatahe dina kuwi banyune kanggo unta, wong ngombe susu. Susune untane keliling terus omah. Nah, ketemu ngarep omah wong mandeg penyalisi ada susune metu dhewe. Ngoten niku wong-wong sik kurang menake pas lagi rame-rame ana wong lagi pesta mabuk-mabukan pengen ngombe banyu. Dilekno lho iki iso ora oleh diwayahe jatahe unta iki. Sing iso pateni ae unta dipateni. Pateni karena pateni dadi wanti-wanti ya saiki entene 3 dina ya. 3 dina kok bakal tumpes kowe. Sedina kok aja malih kuning. Dina kedua aja malih abang, dina ketiga kok bakal malih pirang. Nah wis ngono kowe wis bakal siap bakal ono hukuman dari Gusti Allah. Terangin sing wis sing angin mau sing kaum terangin iso suwene 7 dina 7 bengi 8 dina. Sing kaum Samud bledek sambil bledek itu mau dikempros malaikat Jibril bros. Dan gak kemprosan itu langsung ambil tek kaum Samud. Ya kalau ngentekno bumi sak isine amblas sak kilo 8 langsung. Iya sak iki rumah ibadah nasu ya tidak akori. Ya kan diganti wong liya. Tapi Gusti Allah mboten nekake pesan sak derenge tiga wancine dina kiamat. Maha kuwasa sami'an basyira. Terus kaya saat ini. Man kaisapane kok iku kana ana sapa man, ana iku yuri itu ngarepake sapa man. Sawab dunya ing ganjaran urip dunya. Benda wae mongko ing dalem sak ngersane Gusti Allah. Sawab dunya utawi ana ganjaran dunya, wal akhiratu lan ganjaran akhirat. Bahkan sana sapa Gusti Allah ana iku sami'an maha midanget basira berdakan mirsani niki kangge
ibadah mergawe usaha apa wae iku nek men tujuane dunya rugi lho kok Gusti Allah duwe kenikmatan dunya lan akhirat kok dipilih dunya padha-padha kanggo ning dunya padha-padha ngliwati dunya ada iman jaga iman yo padha ning dunyane padha-padha ape matine sampe nang akhirat bakal ana siksa nang kenikmatan awake dhewe berusaha apapun botani uga-ulan iki nek tujuane ning kono dunya tok ya entek kaya ndok kepecah wis nek didandani anggere entek yo wis dunya dunya tok padahal Gusti Allah nyawisi ya dunya ya akhirat dan dunya ki ya sepiro lek kok ngene saiki sampeyan kok diwe umur paling tuwa atus tahun cek maneh saiki sing wis umur 100 tahun 50 takoki ora rukun duwe maneh wis 20 tahun sih kayak haji ra rukun ambek pecek wis 20 tahun wis mau kenalan mbek pecek wis ra rukun ambek kerupuk wis 20 tahun lah sedih ngono kok digoleki ning kene tok 100 tahun yo malah blenderno sego bapane gak urip ora diatur nek umur 90 saiki ora dadi kanca ya karo umur 90 pengen jatuh pengen itu tapi sapa soben wis karo kabeh ono rene lho cah cilik kabeh soben awake dhewe pas banyak karo 90 inget umur 50 itu lho batur kok ora enak cilik-cilik kabeh jupet nah ora pas dipingine ning dunya Pak sing sedih entek lan akhirat pirang juta tahun pirang miliar tahun ora ono entek mula ing dalem berusaha mergawe apa wae niku diniatno ning ati tujuane kanggo akhirat tetani niatno ibadahne Gusti Allah tinimbang nang omah jaga ibadah kan iso ora sahabat bener kali rezeki kena hubungan anak cucu nang pasar kuwi berarti kok jeneng pasar apa kan lu ngurip e anak cucu Gusti Allah paling tanggung jawab golek nafkah yo ibadah golek nang anak cucu dan itu tujuannya yang akhir nah pasar kapai nah pasar apa gawe kayak gila kok ya udah duit toh duit itu seneng piye apa yang penting duit seneng tinggu apa senengnya boleh tanggungan wong nek cekak duit dia seneng nek cekak duit seneng cekak duit seneng apa ate cekak tok seneng nek cekak tok kalau orang yang duit aku dia duit kan padha ae kanggo apa jenenge wong kita kira malah rawani jek omah saiki kan dibiasa ya nek omah ora ketewan malah dikon nggowo nek kok ngitungno aku tak turono rene tok iki duwite aku njalukno buah aku udah kan begini lho ngantek mati kadang ora dijupuk kok heman lho nek dijupuk kok heman ora mate wong bisa akeh lirai yo sing urip nganggo go heman kok seneng dunya seneng nek duwe seneng kadang ngitung sing tak etan itu turun sekarang kita dihitung tak kadang dihitung diwali gunting diterus dihitung itu kan berdoa itu menang ini lalu Gusti Allah nyawisi orang dunia tok dunia dia dicawisi akhirnya kalau dicawisi kok terpilih dunia tok ya rugi termasuk kita ibadah kan tujuannya dunia ya enak itu disebutkan masjid dalam Quran kalau cari nanti masjid ya kamin amalin yatasawwaru bi amalil akhirat asyarat amal dunia disuruhin ya pirang ngamal perbuatan sing kaya-kaya amal akhirat tapi dadi ngamal dunia ki sak lapan banyak faedah entek mergo elek nyate wis rekep jamaah kalau jamaah saiki penyalone itu jamaah tujuannya apa nek penyalon lurah penyalon RT kok nyalon RT entek mau padha RT kok RT lama tiga RT teladan mate bosen kalau orang ganti wong kecuali gas ini ganteni
Tarap terus ya wong-wong kok sing bisa titik kaya tenan. Tapi wong tutuk sampeyan titel. Jadi kalau karep malah ketok sregep. Tujuan dunia padahal dunia sak kelamutan. Soale makan sate kae nek pengen sate minggu-minggu nek mangan seriwet kan kok kene mesti rasane. Rapi itu minyak, rapi itu kabeh libat Quran. Mula setiap apa wae dunya tok sing tuju nek ayat surah Al-Qasas. Wa batawi bima atakaullahu darul akhirah. Gunakno peparing Gusti Allah ning donya iki apa wae karo kesehatan. Arupa bondo, arupa pengetahuan wis apa wae kanggo gayuh ad-darul akhirah. Sing wong tani lek macul kanthi ikhlas krana akhirat yang berkuat ibadah, yang manfaatno kesehatan, kanggo nglakoni barang sing ora haram, macul iki kan boten haram. Niate krana akhirat. Nek macul galane tanggane ya haram. Ya ora dadi akhirat dadi dunya meneh. Inna Allah ja'abud dunya wal akhirah. Gusti Allah nyawisi fasilitas dunya lan fasilitas akhirat. Ning dunya iki cek wong iman, cek wong kafir dijaga kabeh. Wong iki agama ora agama. Mbok wong iku PK utawa begengge utawa bandel main utawa gentut dijaga kabeh uripe. Tapi bedane awake dhewe sing iman iku dijaga terus sampeyan nang ngunduh kesuksesan karek wae ngunduh tok, kaya nikmati tok wis ora usah ibadah nang swarga sampeyan wong wis ora wajib puasa, ora wajib salat, enek seneng tok. Enek bunga-bunga tok, ora kesel, ora susah, ora ono pegel lan liyane. Kan Allah sami'an basir Gusti Allah memidhankan mirsani apa wae tinggal kawula. Terangke ayat ping 11. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawamin. Ayat iki untuk apa dilakoni kejaba wong iman. Mula sing didhawuhi wong iman. Contoh apa? Contoh jejeg kon adil iku apa? Dadi kanggone wong iman kabeh dadi entheng. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh aman kang padha iman ya alladzina. Unu padha ana sira kabeh. Ana iku qawamina padha jejeg kabeh utawa menengi kabeh. Bil husni kelawan adil. Syuhada kali dadi saksi nyekseni lillahi krana Allah walau ka wa syuhada lillahi krana Allah taala walau ala anfusikum lan senajan ngrugekake marang awake dhewe tak terangke bersyarat yang dike ala niku nek basa Arab nek neng awake dhewe nek nganggo ala niku ngrugekake atau menimpa. Nek menguntungkan iku nganggo lam laka. Nek laka iki nikmat atau anugerah kanggo sira. Nek nganggo alaika atau alaina kuwi sesuatu yang menimpa merugikan kita atau kalian. Iku artine basa Arab. Jadi alam itu maknane diake alaika atau alaina. Ana donga Allah menjual Quran hujjatan lana la alaina. Niku ya Allah Quran itu jenengan dadosaken kangge kula minangka hujjah minangka pelindung sing nguntungake kula mboten nimpang rugiake kula. Dadi ala niku rugiake utawa nyengsarake. Walau ala anfusikum lan senajan ana. Dadi ala niku walau ala anfusikum niki nek cara nambune ya Pak.
niku ya dadi khobar kana kedua. Kanane endi? Kanane dua. Mergo apa? Mergo tiba sabare lau utawa an iku sing akeh dibuang nek cara alfiah wa ya difunaha wa ya kunal khobar. Cara alfiah ini. Wa ya difunaha wa ya kunal khobar wa bada'an walau katsiran daskahar ini alfiah. Ora iso nek ono utamas ya. Kalau alinahu banyakkan membuang kana tapi membiarkan khobarnya wabadaan walau terutama setelah an dan lau kasih ron lebih akeh mbak Udu Pak Ustaz Basor nangune khobar kana an atau lau itu banyak yang dibuang kalau bahasa Arab kasih ron daskah lagi untuk bagi kok lau atau an walau ala angkusikum niki jadi kanane dibuat cara nahunya asline ono kanane walau ala angkusikum lan senajan iku ngrugekake marang sira kabeh awil walidaini utawa ngrugekake marang wong tuwa loro ira kabeh malah kabeh ngono nek iblis no di mana utawa wong loro niku wal amru bina lan para kerabat-kerabat kabeh iya kulamun ana sapa kang disekseni kasih al-masyhud alaih ana iku walian sugih au fakir utawa fakir wallahu monggo kae Gusti Allah iku aula luwih utawa bihima tinimbang saking wali lan fakir wala tatabi monggo jalan sira kabeh al-hawa ing nafsu yang kesenengan antadilu ing yen to mengkleng atau mengu sira kabeh yo adil maknane bahasa Arabia iki nek gak tau ngaji mboten paham adil iso bermakna adil kenceng mukosit iso bermakna mengu atau mengkleng pada surat Al-Maidah ya ayyuhalladzina amanu qawamina lillahi syuhada bil qisti wa la yajrimannakum sana'an qawmin ala alla ta'dilu supaya sira ora mangkleng. Terus ayat maksudnya i'dilu lagi ana perintah i'dilu niku teng Al-Maidah. Lah niki maknane sing adil niki mangkleng. Antadilu ing yen to aja mangkleng sira kabeh. Yana lane tafsir. Wa indamu lan lamun nguwai sira kabeh. Nguwai ing kesuksen. Aku mriku to pengen sira kabeh. Wa innallaha kana satamene Gusti Allah iku kana wis ana sapa Allah bima lan barang kamaluna kang padha lakoni sira kabeh iku khabiran waspada kukobiran yo pengertian kersane kena tapi waspada tahu terus sepenuhnya tentrem. Nah iki dawuh kanggo Kanjeng Nabi lan sedaya tiyang iman. Di antara sebab nuzule niku Kanjeng Nabi niku sayang banget kali wong fakir wong miskin. Nah, kuwatir ditiru wong nek wong fakir miskin iku terlalu dibelani nemen terus kok wong sugih nalika perkara. Mula dituruni ayat iki. Wong kang duwe iman nek Gusti Allah iku diperintah supaya al-qisdu niku sedang tengah-tengah. Pamriye apa? Sebagai kula jenengan saged istiqomah. Mergo nek ora adil ora tengah-tengah. Nek seneng kesenengan sing kliwat, nek geting-geting sing kliwat, iku kok bakal oleh dina kuwi. Ayat iki nerangake dadi seksi kanggo perkara. Perkara niku najan ngrugekno awake dhewe. Kira-kira sing salah awake dhewe kudu dikatakan apa adanya najan walau ala musik najan kira-kira nglebokno awake dhewe aja malah ditutup-tutupi
ora ngakoni marang perkarane utawa ngrugekno wong tuwa lorone. Wong tuwa lorone salah tenan. Salah tenan, dosa tenan aja nganti disekseni dibelani nganggo kesaksian palsu. Utawa kerabate like dulure punakane adine lagi salah ditutup-tutupi disekseni nganggo kesaksian palsu. Nah, jangan wong mau sugih utawa miskin, sugih utawa fakir. Nek Nabi itu sayangnya yang mau fakir bayani, sayangnya yang mau miskin bayani, supaya orang mau nek berpekaran biar orang bila ini kok mau sukses terus Gusti Allah menurut gaya niki. Jadi kalau jenengan niku dikonsep dengan Gusti Allah. Dengan itu kebenaran. Dengan itu harus pokoknya neng tengah-tengah. Ekstrim gedeng ya ora, ekstrim senenge nggih mboten. Dadi nggo nyiapno awake dhewe nek iki perkara kok sedeng-sedeng wis seneng sing kliwat, aja gedeng sing kliwat. Kanjeng Nabi dawuh nek sing ditakon mboten dawuh Kanjeng Nabi tapi Sayyidina Ali sing pun kula aturke. Habibaka haunan ma asa ayyakuna bawidhaka yawman ma wa bawud bawidhaka haunan ma asa ayyakuna habibaka yawman ma. Ini ngaten kowe nek seneng ambek perkara sing senengi wong senengi seneng sing sak wajare wae sedengan-sedengan wae. Aja bastu aja kliwat. Iso uga kuwatire ku sing mbok senengi pol-polan dadak guri-guri dadi wong sing paling mbok benci. Asa ayatun abawi toka yauman hal yaumama. Seneng mbek bojomu ya kena. Wong rae tapi aja kliwat-kliwat. Seneng mbek anak kena. Penting aja balikan. Kalau bojomu sak pol-pole neh, bojo yo cios nang. Pinter masak enak, warnane api, pengertian, ulana kurma, ngono tok tapi aja terjamin bojone tanggane ora kaya bojomu. Cuma awak nang barongan, masak lentak jarang, liwat itu suarane berbeda tanggane. Aja nanti kalau senenge nang bojo, nanti jatuh kalau bojone iki dadi perkara. Wah, anakku pinter ya. Ora kaya anakmu, goblok, ora kaya goblok. Iku dadi seneng sing kliwat, iku dadekno awake dhewe ora adil. Neng apa wae, neng calon, iki dilokasi calonan ora. Ben ora fanatik ekstrim, ben enak, ben nyaman di tengah-tengah. Aja seneng sing kliwat, aja gedhing sing kliwat. Calon ora pokro. Ora wong ngono. Ora calonku janjos tenan. Apik tenan lah niki kok. Mulai bar jago dulure luka dulure dewan diingoni tapi nek nguwangi pecicilan beto. Mulai awake dulure dendenge dulure tapi nyelok ora. Nyelok ya tanggane sing cedhak. Lah perkara calon karo seneng sing kliwat. Dadekake pencilingan ambek tangga. Tangga iku sing diperintah ambek Kanjeng Nabi sapa sing iman Gusti Allah lan dina akhir. Palyuhsin ila jahrihi hadis liya walahu di jarohu monggo ben apik ke tanggane. Aja larang tanggane. Ora enak sing kudu aja larang lurah iki enak. Aja larang DPR enak. Nanti salonan salon pajenenge mbek salon duwe pira? Wae paling juta bayani tak kelilapan sentek. Dilangi kecicilan ambek tangga dulur iki lah apa raine calonan biasa-biasa ya loro senengi kalau senengi nanti seneng sing ekstrim utawa gedhing sing ekstrim gedhing ge calon lawan sing keliwat ora usah lah gedhing teman-teman iku dadekake nek kalau sing dadi malah kecelek wis pokoke di tengah-tengah ora gedhing bacut ora seneng bacut pokoke apa wae anggere
apik itu dadi gak apik. Mbok ibadah lah. Ambil pamane itu lagi seneng-senenge maca Quran sedina katam. Jangan iso dikomah sesuk baleni nek sik maca ora tak cilani nek ngene terus sedina munggar maca lang. Kataman kok dhewe sedina katam sesuk jek maca nek ora. Wis basaku hak ngono. Mbok apik lah kuwi ekstrem yo dadi gak iso lah. Poso terus menerus ya bosen. Boleh posone mundur, tak undur, kon baleni nek bosen banyak batawi poso pitung dina pertama 70-an. 70-an mulu ora patek gede, lek nguri kok wedi. Kok sing ngindari duwe dhewe sak puluhan kan nek mulu ngene. Jadi sak ojo. Boleh baleni nek sanggup. Kok ora kanggo. Nek jaman sahabat ya ora sahabat sing hobi ibadah. Bar poso Ramadan niku madul ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten nanten sing sae oleh poso kok namung sepo sak wulan. Iki dudu nek wong sekarang gak enak tapi poso namung sak wulan. Ya nek pengen tambahi sak wulan bisa nek tanggal 15. Nah, poso kan sak wulan 30 dina namung sepisan. Mboten nanten sing langsung sae oleh Kanjeng Nabi. Ya nek cek pengen seminggu pisan Jumat seminggu itu dino pindah aja Nabi ini tapi wakilnya gak ngerenek jadi kalau poso iki cek kurang 30 dino biasa Ramadan gak wajib mune awak-awakan aku diri barang iki lho sampeyan padha wae terus sing nyang ya wis seminggu windu Senin Kamis enten sing aku saya mulai mboten cek kurang ya ana masa Daud. Iki cek kurang nek mboten ana sing langsung saya oleh. Enggak, wis ora ono. Awak iki duwe sudo. Duwe wagi mesir. Semangat ini duwe kalong. Sing ora sudo itu kasih sayang Gusti Allah yang makhluk. Saiki cek kuat, akhire barang sepuh betul nangis. Nah, ya pemano biyen aku ora kakean nyang aku saiki. Ora kuat nglakoni nek basa Daud wis biyen aku didhawuhi ngene kok kakean nyang. Dadi perkara apik niku nek ora sedengan setengah dadi ora apik. Gitu ya apa ya kumpulan ketawon krap kutu-kutu krono pamane. Ngrusuk-musukan stila ya wis ra usum nek yo malah sapa wae lah kok nyudutno kagondro. Pasti semangat-semangat jamaah lunyu-lunyu rono kaya ya anggo susuman kuwi dilongkas ya ora usum wae cetik akar mau bilarani bae namun juga pilihlah jadi kon cecek kon sedengan kon adil meskipun kesaksian tentang keadilan mau iku alai ala anfusikum rugekno awakmu dhewe. Jadi berkata benar, berkata jujur, tapi konsekuensinya kita dihukum. Nah, salah tenang itu disampaikan apa adanya. Utawa jatuh no, rugekno wong lorone, iku pakku itu gak belani ya. Aku lurah ya paman, itu dulurku gak belani no. Aku selamat itu tak selamat no. Aku bos itu dulurku itu tak belani. Ya, ngono ya ora manut dawuh Gusti Allah wong iman mau dikon jejeg. Utawa merugikan kerabate, aku cek ponakanku kudu tak ewangi, kudu sithik apa. Sing penting selamat, aku selamatno. Wong tuaku selamatno, lekku selamatno. Ngoten niku nang sistem peradilan kita saiki wis ora dadi rahasia meneh umum. Sing penting nek ditik, sing penting duwe hubungan gede, sing penting duwe dulur gede, dianggap semuanya bisa diatur. Iya kunggonian au fakiran najan dulure mau utawa kerabate mau sugih utawa miskin sing perlu dikasihani. Miskin wong bajine, miskin wong betul kudu disekseni salah ya salah kudune. Salah kudu belum dihukum. Wallahu aula bihi jadi hukum itu Allah sing kudu diutamakno, sing kudu dijunjung tinggi. Wa in kalau anta jilu supaya ora mengkleng aja mengkleng dari kebenaran
demi milani dulur, milani wong tua, milani anak. Akhirnya barang saat yang bener sing bener disalahake. Ngoten niku nek wong ora ana katuran Gusti Allah. Wa ingkal auto itu nek nganti peseksene diwahi dirubah-rubah dadi kalbu ini berubah. Ngowahi dari kebenaran. Auto itu tahu gak menyampaikan peseksen mohon Inna Allah kana ta'maluna khabira. Gusti Allah Maha pirsa hal sekecil apapun, Maha pirsa sing mbok sembunyikan, somben bakal ditakoni dimintai pertanggungjawaban. Kula dhewe latihan sing ngomong sing jujur, ngomong sing bener, ngomong sing temen, aja seneng nganggo istilah goro pantes, ngomong ora iman goro pantes. Iya wal wasyid alaikum bisidqi kanjeng Nabi dawuh tekono jujur. Berkapa kain sidqa yahdi ilal bir, jujur kuwi bakal nuntun ning perbuatan penggawean sing apik. Wa innal birra yahdi ilal jannah, perbuatan apik itu bakal nuntun mlebu swarga. Wong biasa jujur amale lakone penggaweane ya apik. Wong penggaweane apik ya bakal nuntun swarga. Wong sing jujur selalu berbuat jujur sampai ditulis dengan sanad Gusti Allah harus jujur. Suwali wa iya kumbal kaliban petiyo saka goro. Itu seneng bolo seneng aku sih seneng ngomongan becak-becak mergo gampang. Kenapa bainal kaliba yang di ilal hujur goro dobel si apa sakus itu nuntun marang perbuatan elek, perbuatan lacut dan perbuatan lacut wal hujuru yang diilana bakal itu jekur rokok. Ya ya alam semangat kemauan sirul Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa 'ala subhanaka la ilaha illa anta innaka antal hakim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. La yasluku khairan illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasluku su'a illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibadatuka wa nahnu ala ahdika wa wa'dika wa tata'na nabulu laka bi ni'matika 'alaina wa nabulu bi dhunubilana faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna waj'al hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma ij'al hadzal majlis majlisan mubarakan mardiyatan nafi'an zahiran wa batinan dunya wa ukhra waj'al hadirina fi hadzal majlis mimman yastahiqu rahmataka wa maghfirataka ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya alim ya alim ya alim ya alim anta bi hajatina alim. Allahumma arina ajaibaka qudratika fi kulli man dalamana ya Allah warzuqna bilama ila anfusina ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana wa talamidatina min ahli al-'ilmi wa ahli al-khairi wa al-taqwa wa al-qur'an wa al-istiqamah wa salam wa la taj'alna wa ahli al-syarri wa al-dharri wa al-dhulmi wa al-fitan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.